Apa lho? Iki ya warga lawas bianget. Asemane Mbah Ahmad Suratin, Mbah Ratin. Mbah Ahmad. Mbah Ahmad Suratin. Tambahane Sudiro Ahmad. Surane kiamat. Waduh, riyen iki nderek Pak Anom sik apa nderek Pak Mantep sik, Pak? Oh, Pak Anom sih. Pak Anom sik. Pak Anom zaman SPA no. Apa Pari. Tuh sadurunge. Oh, enten to? Eneng no. PPS. PPS ngerden kabeh klub. Oh. Jadi agane rene sing liya muka jaba Mas Pakijoto. Oh. Sing laden Suwargi Pak Narso, maju Mas Narso. Ini tahun pinten nggih? 60-an. Iya, 70-an. Pakistan. Oh. Yoga iki rene sing numpak apa-apa, pit kabeh. Yogane khusus ngerden kabeh. Kajaba Mas Wahyo karo Mas Wakijo. Jenengan pengrawit wiwit saka PPS. PPS, SPS, Pari, Paguyuban napa Dik? Parine ngene Pak ini. Rasiromo. Rasiromo. Nek PPS, PPS Paguyuban. sing lali aku. Nek sing PPS sing urip mung karo aku karo Legiyo tok. Oh, nggih. Sing ngerden tak. Dek zaman PPS niku jenengan nabon apa? Aku Pak Anom. Demung. Demung nggih. Demung terus sing nek Pak Legio? Legiyo iso mbunang iso genter kuwi sabutan. Punan nggih. Nek sing mbunang pertama Pak Kayat ki mbunang. Oh. Ketuane ya Pak Kayat. PPS niku? Heeh. Oh. Ketuane ya Pak Kayat kuwi. Sing mbunang penerus Citra Ngadimo. Sing grendemi CPT kae. Mitra Sanjo Samin tek. Waduh, wis rene Sukat kabeh. wis tek. Berarti jenengan abdi pertama nggih. Nah, PPS atau PPS niku terus Pari, Paguyuban Romo abdi niki. Terus saiki new abdi. Aku bedat karo iki bedat karo abdi 20 tahun. Oh, Cikal bakale aku. padahal cikal bakal jenengan ya. Aku 20 tahun. Dari Pak Mantep berarti suwe napa, Dik? Suwe no 20 tahun. Weh. Judule Denden ki aku urung mudeng. Akhirnya aku ngetan kene ngulon. Oka ora. Kayak karo Mbah Mur musuhan berarti ya. Musuhan. Sing ngetani mengaku Parsito Yadi. Oh, Mbah Yati nyari dari Mbah Mantep. Gendon melu suwe. Oh. Karo gendon. Apa yang Semarang enggak bareng nah. Yang wis apa-apa kira-akur kabeh. Wong naburing taune kepruk-keprukan kok. Oke ta. Ora Kepruk tabu demung bayar sih. Oh, berarti tak kira musuhan ini lagi bae ya. Berarti sampe biyen musuhan. Kuwi nang jalan iki ning jalan kok nggone Pak Tarno Duko Kupang kok. Wedi dadi rawon liwat rawon. Aku ngerti silat wit sepeda kok trimo sih. Bayar sing ngamplung-ngamplung tenan. Ngono demok. Oh. Kowe nyambut kene ngene lho. Diantem kok ngene ora mlayu. Aku demung iki. Mbah Yati ngantem. Oh no. Mlayu aku. Bayu doyak ya. Oh, tak kira saingannya berarti pun napa Demen iki apa nyangke sinden apa mboten misane. Wah, Nangke kan kupademe. iya. Kan pas ya jenenge ya. Ya Pat, Pat. wudu Yo anu sing kok demen iki lho. Waduh, tekan kok demen iki barang. Koprak ku lho apa. Ya tau apa kayak demen aja. Ah, si lho kayang nenek ceritane. Alah, Oh, ya semen ya Mbah ya. Ya cerita masa lalu kok. ternyata sejarah. Iki Mbah iki tentang cerita derek Pak Anom, derek Pak Mantep. Iki derek Pak Anom ketika pertama kali grup krawitan di Deke. PPS. Sik PPS. Umure mung kari lebih ya, Pak. Kare Pak Legio karo Pak Mbah Ratin Ahmad Suratin iki piye ini. Ya awet iki. 6 Wiwit zaman Ramayana iku wis angling Darmo. Nggih, hatur nuwun. Nggih. Aman Wakijo. Nggih. Sindene sip marmi itu kinem. Nggih. Ya. Ini lawas nggih ora ngono kuwi tim itu biasa. Terus ngarep kendang nggih. Ora ning. Ora. Temen Tersisik, tapi madhep anu dalan ta.
Nggih. Kemarin mikir sinden wis sore ngawul wis munggah. Sinden yoga wis ngawul wis klenengan. Nggih. Lulur Nanti kebusian dalan dan tamu. Wah, iki ceritane Mbah Ahmad Suratin kan luar biasa. Ini pengerawit lawas. Merden kabeh. Nggih. Ora nek sing kriya. Nggih. Sane tunggal kuwi tak separuh pari. Pari anyaran harus Nggih. Wes, ngoten riyen sampeyan cerita melih bab ketika nderek Pak Anom pertama iki piye ngoten lur. Ya tapi saiki semene sik. Oke, matur nuwun Mbah. Sehat Bagas Waras. Ya, Mbah Ratin. Teng Pak Mantep nggih. Iku rame-rame anom. Warane mat, anom sing dibatasi. Budget paling ping 5. Oh. 1 2 3 4 5 leren. Wis nanti mati bareng wis nyuwara. Oh. Sing nutuke Parno pasean. Mbah Parno vokal nggih. Kuwi karo ora nyekel wayang iki ngusuluk karo kanca-kancane. Oh. Ana mengubah wayang. Nate konten niku. Wis Iku sik zaman PPS apa pun Abdi? wis abdi. Oh. Wis pari. Hari. PPS pari abdi. Nggih. Saiki nyu Abdi Solo. Ya bisa ditarani Pak Omah. Pak Omah mau ora. Rame-rame. Nggih. Ngoten. Sini ya mesake. Paguyubane sate. Nggih. Iku kan soalnya tidak lagi. Sekarang ini suatu beauty sama sesi sayur enggak. Kuwi lek ngono sik lho, iku sumben disambung neh cerita yang lebih menarik dari Mbah Yang nanti Surat. Pak Anu kali yang piro. Kuwi off the record ya kuwi. Ada lawan. Bisa